Percil ki dadi anakmu. Oh, terus Kowe ki mboke Kwalon, iki lakon film Prapatan Anak Tiri. Ratapan. Ratapan Anak Tiri. Mbah, tadi yang di belakang. Ini kan gak ada anak. Aku ki ngelamar. Ngelamar anak iki. Kan ora oleh. Ora oleh karo bapake. Bapak endi? Sampeyan lho, Dik. Weh, kowe sing naskah sing terakhir. Sing terakhir. Wasana. Pemain kudu patuh. Darmo pesek. Maju. Darmo maju. Darmo iki kan bapake. Mas iki. Lah iki ibuke. Oh. aku ibu sapa? Mbok, ibuke, ya ibuke cawe sing lamar iki lho. Bocah wedok. Ah, Bocah wedok nang ini buri.